Disukane campur sarian mawon iki Mas Mok. Spesial kagem Bapak Ibu hajat keluarga. Ugi manten kekalih nggih, ugi Bapak Ibu tamu dan kang sampun rawuh. Para priya lengkae rata ata sawetara bangun nagarane kok niki tamune malah sami kondur, Bu. Pak Sajuri lirak-liri. Tersinggung niki sing nyanyi. Lah kula sing nyanyi malah ditinggal kondur, Mas. Pripun niki? Wayahe. Pun wayahe, monggo sugeng kondur matur nuwun rawuhipun. Napa niki Mas mau Mas? Goyang guyu, lirak-liri. Ah iya. Mesa mesa. Pak Sajuri. Pak Sajuri ingkang pundi? Napa Bapak hajat teh? Bapak Mbak Yu Siti. Gue Bapak hajat. Goyang goyo Ibu Sajuri. Jodone Pak Sajuri yo ibuke. Sajak badhe mondot-mondot laku. Dari Anapuri mengo saja kono se diwadene. Sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang sami kemawon rawuh sugeng dahar monggo sugeng midhangetaken. Nojo rawuhe ing siang resepsi. Ngagem busana kang etipeni para
totare para priya rata ato sawetara sing nyoting wedan lakon odi lira leri mesa Mas Singo karo ngintip Singo ki opo singo? Singo Singo tapi orang nganggo lodong goyang Mas Dedi. sapa wae sing guyu-guyu sajak badhe mundhut-mundhut laku sinten iku langka pojo jali ana mburi ayo nonton lakon serta mengo saja ana sing diwetin ramane sing diwedeni sapa ya Mas ramane ramane galak